Teko anggere yang Solo ki tonton gambar apa? Pas jalan tuh. Saiki dhewe ya Solo. Biasanya wong loro, ana cewek siji. Karyawane metu papat. Ora ndek kanca saiki. Diajar. Iya, ki diajar lewat kiri ya. Nek truk njupuk ora ngono kuwi ora wani. Sampai andalan. Perintah abote ki munggah kon mau ngerem. Arep pacaran tutup pagar ya. Apa sih jenenge Taman Bung Hatta ini? Kecuali mampu kabeh berasa pe ngarep barang ijo baru masalah ribe kan. Iya, ngelip. Kali. Yen berita wis sah ya rekam. Kurang Masjid.
gubuk ini. Ini apa ya, Bro? Iya. Iki pilih kamu tuh. Si Mas Tris kan bojone kamu tuh iki adik kamu tuh bojone Mas Tris.